Ater-ater. Ater-ater ya iku wuwuhan kang dumunung ing sangarepe tembung lingga. Yen ing basa Indonesia diarani awak lan. Tembung lingga kuwi apa? Tembung lingga kuwi ya iku tembung dasar. Tembung dasar sing kata dasar istilahe ngono. Nah, ater-ater. Ater-ater ning kene yaiku ana telu. Ater-ater sing dijelas ning kene lho ya. Iku ater-ater tripurusa. Sing keloro ater-ater hanuswara lan sing ketelu ater-ater liya. Sakliyane ater-ater tripurusa lan hanuswara. Ater-ater tripurusa ya iku ater-ater sing mratelakake tembung tanggap utawa menunjukkan kalimat pasif. Nah, tuladhane ning kene dak. Dak ditambah jupuk dadi dak jupuk. Terus contoh maneh dak ditambah tuku dadi dak tuku. Ater-ater dak iki kanggo wong pertama atau sing meragakne awake dhewe atau utawa istilahe orang pertama. Tinggi awake dhewe dak. Nah, sing keloro kok. Kok iki dienggo wong keloro. Nah, sing meragakne wong keloro. Contone kok ditambahi pangan dadi kok pangan. Terus kok ditambahi gawe dadi kok gawe. Terus sabar kuwi enek sing ketelu yaiku di. Di iki yaiku sing meragakne wong ketelu. Paragone wong ketelu. Sing lakone wong ketelu. Contone di ditambah maem dadi di maem. Di ditambah sapu dadi di sapu. Contoh tuladhane Platon utawa tembunge kaya ngene iki. Bukuku tata ing kamar. Dadi bukuku dak tata ing kamar. Terus sing keloro Ren, kamarmu apa wis sapu? Dadi Ren, kamarmu apa wis kok sapu? Nah, ning rong tembung iki awakmu wis ngerti bedane apa durung? Yen durung, deloken iki lek dak tata ing kamar. Sopo sing lakoni? Sing lakoni awake dhewe. Dadi sing peragane awake dhewe. Dadi dak tata. Nah, iki kangge awake dhewe. Sing kangge wong liya, paragane wong keloro. Nah, contone Ren kamarmu apa wis kok sapu? Nah, kok. Dadi ngakon wong liya. Sing meragane wong liya, wong keloro iki kok sapu. Tambahane kok. Sing ketelu. Wingi sepatune wis jupuk Andri. Nah, wingi dadi wingi sepatune wis dijupuk Andri. Dadi kuwi paragane wong ketelu. Dadi tinggi wong ketelu. Lanjut. Tuladha ing pacelaton. Klambine adik tata ibu. Nah, kira-kira awake ngomong karo wong liya. Nah, ning kene ana tata. Tata. Ibu. Sing lakoni sapa? Ibu. Awake ngomong karo wong liya. Jadi paragone wong kepira? Ya, benar wong ke telu. Jadi tambahane apa? Di. Jadi lengkape klambine adik ditata ibu. Terus contoh maneh. Celanaku seragam arep umbah. Celanaku seragam arep umbah. Ning kene sing lakoni sapa? Sing arep umbah sapa? Awake dhewe apa wong liya? Ya awake dhewe. Dadi lek sing lakoni awake dhewe tambahane apa? Dak. Nah,
pun kabeh lan aku seragam arep dak wah. Terus contoh maneh, lawange apa wis ditutup? Nah, iki omong-omongan karo sapa? Karo wong keloro. Dadi nek karo wong keloro tambane piye? Ya, bener, tambane yaiku lawange apa wis kok tutup. Wis banjur paham to? Bisa jelas ning ngene. Nah, kuwi mau ater-ater tribu rusa. Kudu iso mbedakne endi sing digawe dak, endi sing digawe kok, lan endi sing digawe di. Lek dak kuwi digaweke dhewe, lek kok kuwi tinggi wong keloro, lan lek di kuwi tinggi wong ketelu. Banjur ater-ater hanuswara. Ater-ater hanuswara iku lumrahe ateges solah tingkah utawa nindakake pagawean. Lumrah metelakake tembung tanduk utawa basa Indonesiane menunjukkan kalimat aktif. Kelebune yaiku enek n, nye, m lan eng. Tuladane n ditambah tulis dadi nulis. NY tambah sapu dadi nyapu. M tambah pangan dadi mangan. Lan tambah gambar dadi gambar. Nah, tuladan ing tembung ngene iki. Andik tulis ing buku. Ayo piye benere? Iya bener. Andik nulis ing buku. Maksudnya ngono. Sing loro. Aku bar sapu latar. Tambahan apa kuwi? Iya bener tambahi NJ dadi aku bar nyapu latar. Lanjut. Sing ketelu, aku lan kancaku gambar bus. Bis, gambar bis. Bener piye? Aku lan kancaku gambar bis. Nah. Bener. Kuwi mau ater-ater hanuswara. Saiki ater-ater liya. Sakliyane ater-ater hanuswara lan ater-ater tripursa. Cacahe ana 13 yaiku sa, pa, pi, pra, tar, ka, kuma, kapi, kami, a, ma, pan, pa, lan ri. Tuladhane yaiku iki ana contoh A tambah tulis dadi anulis. Ma tambah karya dadi makarya. Sa tambah esuk dadi saesuk. Luwih benerne saesuk. Pa tambah imut paimut. Dibenerne maneh dadi pemut. Pi tambah kuku dadi pikukuh. Pra tambah lambang pralambang. Tar tambah waca dadi tarwaca. Luwih benerne terwaca. Ka tambah jupuk dadi kajupuk. Kuma tambah wani dadi kumawani. Kami tambah tengeng dadi kami tengengen. Kapi tambah luyu dadi kapi lunyu. Pari tambah woro dadi pari woro. Nah, tuladane tembung kaya ngene iki, Mas. Koncoku nginep sawengi ana ing omah. Dadi ana tambahan apa? Tambahan sawengi. Terus aku lan kancaku ndelok penekan jambe sampai kami tengengen. Tambahane apa? Tambahane yaiku kami. Sing ketelu, bocah sing manut pituture bapa biyung bakale urip kepenak. Iki enek rong tembung. Rong kata yaiku pituture lan kapenak. Tambahan pituture tambahan pi cokok tembung lingga tutur. Terus sing keloro kapenak tambahan ka. Mau ater-ater tripurusa hanuswara lan ater-ater liya. Yen enek sing ditakokake langsung wae takon ning aku ya. Matur nuwun.